Bakalan aku ngelaleke biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakal pacar ana ning pinggir prapatan terminal Madiun Ngawi kendolanku ora bakalan aku ngelaleke biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu terminal Madiun Ngawi kendolanku ora bakalan aku ngelaleke biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu
Matur sembah Bapak. Masuk kok dur. Siji ya lah. Ayo. Tasik oke. Ya, Mas. Ganti ya, Mas. Jandel apa gendu ya? Gendu. Aduh. Sinten Mas Gendu? Gendu. Aduh. Monggo Mas menawi kersa bergabung kula sumanggaaken nggih. Ya Mas, monggo dilanjut. Satu. Nggih matur sembah nuwun Mas Buyat. Nggih pengusaha bakul kayu. Oh, Manunggal Jaya. Manunggal Jaya. Manunggal Nyawer Jaya. apa urung Mas? Hah? Wis nyawer apa urung? Pun Oh, gampil sama. mangke. Banter. Kiki Karisma Dibati Dewi. batin lho Mas. Nggih. Mereka saking pamundutan taksih wonten setunggal ingkang dereng dipun pinangkani. Napa niku Mas Bayu? Seprene nggonku ngenteni janji. Iki lek nadaku, Pak Supadi ingkang ngersakaken lungiting asmara. Asik. Wah, ki tembang lawas ning Japa enak kok. Dik Kiki Nggih. bisa menyapa dulu. Iki selain para tamu undangan warga masyarakat Banyu Urip Kecamatan Kalibawir Ada siapa lagi? ugi disaksikan di beberapa Oh, channel YouTube oke. baik Kovinese Pak Cip Andum Suko sampan single penonton Tak live. singgol, apa nyenggol ya ora kenal, ora cakep lho. Ya tegese Iku aturaken sapa lah. Wilujeng dalu kagem teman-teman live streaming nggih. Pak Cipandum Suka juga Coffee Ese. Saya ucapkan selamat malam, selamat menyaksikan. Kurang- Boleh request juga nggak ini? Betul boleh. Oke, boleh request secara online juga ya, teman-teman. Oke. Sound sistemnya luar biasa. Luar biasa. AJM Audio. Bose Oke. Pak Sutris. Oh, Pak Sutris punya. Asik, Campur asik, sari asik, ini ya. asik, asik. Wah ngidap-ngidapi. Mudo laras campur sari. Udah laras. Wes gampang. Mas Japra iki bose mudo laras. Mas Japra Demenake. ndi to? Oh iki dah. Astagfirullah. Rambutnya Urung dikuncret. urung badan aku mah. Mas Japra, ya Allah. Lek-lek badane arep iki. Alhamdulillah. Tepuk tangan, tepuk Pak tangan. Japrak kan tekonnya telat. Tekonnya telat Mas Bayu. Rambutnya gondrong. Mas Japrak gondrong. Kaya buser tulung agung. Nggih. Yo boleh iki intel asline ada ya ora ro. Intel. Kok iso gitu? Intel lho Mas Rek kudu tuh kintel. Nggih. Dik iki pun iki tetembanganipun dipun aturaken Nggih. pamburan saking Bapak Supadi Lungiting Asmara. Siap. Nggih, sumangga saking Campur Sari Mudo Laras nyambut gawene di maksimalke. Nggih, sumangga Lungiting Asmara. Campur Sari versi Modern. cadut Campur Cad- Sari dan Oh, lalek codot. ngemut sampai codot Oh iya. iso-iso ya sumangga didadosake. Oke.